Iki walike wis setengah mateng bolo, langsung aja dicandak buntute terus diwalik kaya ngene ya. Pertama iwake iki bolo ya, ayo langsung jikuk kaya ngene ya, Nduk. Lah ngene bolo ya, terus diplong nang tang iwak. Bener-bener membara. Ojo pernah coba nenangno badai. Mergo awakmu gak iso ngandekno. Tapi sebalike, tenangno awakmu terus tunggu, badai iku pasti berlalu. Kadangkala hidup mungkin melemparkan semua kemalangan padamu. Tapi awakmu kudu bertahan. Mergo gak ono sing iso nyakiti awakmu tanpa seijinmu. Nek awakmu nyoba sesuatu berkali-kali terus gak ono asile, awakmu urung gagal. Iku dalan berliku sing mesti mbok liwati kanggo nggawa awakmu luwih dekat menuju keberhasilan. Terkadang awakmu mungkin gak nyadari betapa kuatnya kamu sampai awakmu berhadapan langsung karo kelemahan terbesarmu. Masa sulit akan selalu ono, tapi awakmu kudu yakin nek awakmu nduweni kekuatan kanggo nglewati iku nganggo kepala tegak. Mimpi besar mbutuhno perjuangan besar pula. Jadi ojo ragu, berjuanglah untuk menaklukkannya. Assalamualaikum boleh masih, kayak kabar sama dino iki, moga-moga dino iki kabar sama apik sehat, tapi nang kurang sehat, moga-moga sama ndang waras terus nyetan ndang lunas. Iki lo bolo godhong kados Jepang, sik dirambani ning pekarangan omah. Terus iki ape dimasak apa? Pokoknya sampean penasaran, ikuti terus video iki sampai bar. Terus bahan-bahan karo bumbune apa ae? Ayo tak dudono. Sing jelas bolo, sing pertama yo iki godhong kados Jepang yo. Disiapno kok sak cukupe wae. Terus iki ono iwak tongkol bolo yo, iwak tongkol. Iwak iki iwak sing ukuran sedeng yo, terus iki mang diresiki misan lho yo, dipeteti, teleke dibuak. Terus bumbu-bumbune iki bolo yo. Ono lombok ya, terus bawang brambang, kunir, iki godhong salam, terus godhong jeruk, iki ono polo, terus laos, kencur, jahe. Aja lali iki bolo apa? Kayu legine. Iki kemiri, terus iki jinten. Aja lali bolo dikeki mrica karo tumbare. Terus iki disiapno ana gula saithik wae, micin karo uyah. Sing penting bolo iki dikeki santen. Iki malo bolo bahan-bahan karo bumbune. Terus iki mampe dimasak apa? Lah iki ayo dimasak gule. Kaya apa enake karo kelezatane? Ikuti terus video iki sampai bar. Langsung ae ayo dieksekusi. Sing pertama bolo langsung wae dibeteti gini. Godhong katese iki ya bolo ya. Beteti. Wes langsung dirampasi kaya ngene iki ae bolo ya, Nduk. Boleh beteti. Rempel-rempel iki kaya ngene. Lagi bolo karet terakhir iki bar di rempeli kayak ngene bolo, langsung aja ayo diumbah.
Lagi mang bolo godhonge kates wis bar diombah. Langsung ae saiki ayo nyiapno banyu ya. Kayak ngene. Iki tinggo godhog bolo ya. Tinggo godhog godhong katese. Dadi dikakno sik kompore. Karo ngenteni banyune iku ngebolo, ayo gawe bumbune ya. Dadi bumbune iki mang ayo diulek. Saurunge diulek bolo, ayo dijikok laose, kayu legine, godhong salam, terus karo godhong jeruke. Aja lali, lomboke iki dientil separuh bolo ya. Iki tinggo gawe utuhan kok diblongno ning dhuwure tinggo ukuran. Langsung wae bolo, tambahi uyah gen apa? Nek ngulek bumbune gen genah, gelis lembut. Bumbune wis alus bolo, langsung wae ayo dicemplungno godhong katese ning banyu mapik masale banyune wis umum. Kayane bolo alon-alon oleh nyemplungno. Aja lali bolo, dikei uyah terus diudek. Kayane bolo ya. Diudek, digen umep, terus digen meduk, empuk langsung ayo diangkat. Aja lali bolo, nek wis setengah mateng kaya iki diwalik ya. Nah ini bolo ya, diwalik kabeh, diratakno walikane. Rata non nempel. Iki godhong kates wis mateng bolo, langsung aja dipadani jenine. Terus ayo diangkat. Alon-alon bolo, soalnya panas ini. Nek wis dintasnya niki bolo, ayo dipersi sampai apa? Apa iku apa? Apa iku sampai gak enek banyune ngono bolo ya. Terus ayo ditinggal goreng bumbune. Langsung wae bolo siapno wajane. Iki sing rondo ombo ya. Soale iwake emang gede. Terus aja lali menyake bolo ya. Menyake iki secukupe wae bolo ya. Wis sakmene terus aja lali kompore dikakno. Terus dinteni menyake sampai panas. Menyake wis panas bolo, langsung wae diplungno bumbune. Aja lali plungno laose, terus ana lomboke, godhong salam, godhong jeruk, terus diudek meneh. Banyu gojagane bumbune bolo langsung diplungno. Dienteni sampai bumbune ambune seger bolo ya, ben langu-langune ilang kabeh. Soale apa? Soale bumbune iki mang mentah kabeh bolo. Lah bolo iki bumbune wis mateng, ambune wis seger, langsung ae disorno santen beninge bolo ya. Kayak ngene. Langsung diudek. Lagi bolo wis umep, langsung wae dicemplungno gulone, uyahe, terus penyedape. Terus diudek neh kaya ngene. Langsung diplungno iki mang godhong katese bolo ya. Sing dipersi apoh iki. Terus dijur kayak ngene bolo ya. Terus diudek-udek. Dienteni sampai umep,
engko iwake tongkol lagi diblokno. Iki wis umep bolo, langsung wae iwake tongkol ayo dicemplungno. Saurunge dicemplungno bolo, ayo digareti koyo ngene ya, Nduk. Gareti kulite koyo ngene bolo ya, Nduk. Ini. Terus walike yo yo. Koyo ngene bolo ya. Langsung dicemplungno. Nah, ini bolo ya. Langsung dicemplungno. Iki walike wis setengah mateng bolo, langsung aja dicandak buntute terus diwalik kayak ngene ya. Terus dilep-lepno kayak ngene bolo. Dinteni sampai wali emang yo mateng, terus engko lagi sorry santen butet bolo. Iki bolak wali wae wis mateng bolo yo. Langsung ae sorry santen bukete. Nah, kayak ngene bolo yo. Diusahano iwake kacapan kabeh. Kayak ngene bolo. Terus digen umep iwake yo digen mateng, terus engko ayo dipangan bareng-bareng. Ini bolo diudek-udek. Iwake dipetel-petel nang ngene dan matenge rata. Iki kayak ngene. Dan tambah bumbune meresap bolo ya. Iki bolo wis mateng iki. Gulene langsung ayo dipateni benine, terus ayo dipangan bareng-bareng. Gule godhong kates iwak tongkol wis dadi bolo. Kayak ngene penampakane. Langsung aja imbo sego, langsung aja dipangan bolo ya. Iki bolo wis imbo sego sak tampah ya. Langsung aja ayo dicidukno jangan gulene. Pertama iwake iki bolo ya, ayo langsung dijikuk kayak ngene ya, Nduk. Lah ngene bolo ya. Langsung ayo mek duduh karo isine iki bolo kayak ini bolo ya, alon-alon. Terus digebyur dudohe kayak ini bolo. Kayak biasane bolo saurunge mangan bismillahirrahmanirrahim. Langsung ayo. Nah, kayak ini bolo ya. Nek godhonge kates terus aja lali iwake tongkol bolo ya. Meduk perone kayak ini. Ayo enak bolo. Salam bolo. Wak tongkol. Pedesnya gimana ya pas. Terus bagi sampean nek kurang pedes, ngene iki bolo ya. Ditambahi lombok utuhane mang. Terus diblong nang cangkeme.
sampai benar-benar membara. Enak pol. Wah, apple loh. Langsung aja. Lambak utuhan. Sampai nangis-nangis seperti itu. Pokoknya nggak boleh-boleh masih. Nek sampean bingung masak apa namanya lagi? Masak tongkol ya, soalnya ini musim tongkol. Terus dimasak koyo ngene iki luwih enak, dijamin gobios. Pokoknya matur nuwun kanggo boleh-boleh masih wis ngerti video iki mau mulai awal sampai akhir. Tetep aja lali like, comment, share, subscribe kenapa dan video Masih Channel luwih berkembang. Tetap sehat, tetap semangat, tetap terus pantengin yang Masih Channel. Masih Channel gobios.